Oh, poro bolo-bolo ku celuk saing cerut aja sampai waras mergo waras ku menyakitkan hati. Dek ngiki nek wong ngomong nem lek budal kerja ojo lali cewek. Masane aku ki lek isuk yo cewek ja. Nyatane ora adus. Yo cewek. Mergo aku adus si cinone iki lho gumun. Isu-isu kok adus. Wong Cina kan ada adus. Berarti lek nang adus sing gumun. Nang kene banyu larang. Tapi golek renek wonge awan. Rodo awan didik ngono to. Adus aku. Engko alasan iki aku kerja sumuk, kerja ngene ngono. Mulai isu-isu ngono kuwi rada nyangkem. Tapi ya tetep cewek. Ora cewek iki empet kuno ndane yo. Ambune kaya ngopo ya to. Ya wis ngene iki makaryo. Met pagi, pagi. Pagi. Kan arepe budal makaryo cah. Tangi mari raup gosok untu cewok mulai rati cewok iya ambune jarene nem turuk mambu terasi arang bengi gini ngetokne dalan gejuh lho le isu nopo ya kaya no ngintip ngono ngintip ngintip iki sisa-sisa bekas-bekas gejuh ngono terus apa ya singgare ngono ki gejuh iso basi ta enek sing ngomong apa kuwi jenenge saya nem ki turu lecek jare lecek rumah sana kaya arit teh garan arit ngono kan iso lecek ngene iki lek iso ya di lurus-lurus ngene ben seger cah meskipun ratu sih ya tetep tapi aku ini jarang colpek loh suwi ora iki ya pirang dina ya sedina sewengi tok sing ora kejo awake lagi gak enak awake lagi nyut-nyutan meriang awake lagi merindukan kasih sayang awake awake lagi piye yo capek dhewe iki ra tek yo ra penak tapi piye nang ora ndek silian garangan. Oke, mau jaluk nomor telepon. Saya nengki raminat loh ya. Enggak ini nomor telepon cowok ini wedi, wedi raminat gitu loh. Jadi ini gak cuma maksud jaluk jula nama. Nomor telepon ini saya nengki lagi nyoto tak wah ini wong-wong pres tak pajang tuh. Iya bora. Wes mau nanya si Ayu Makaryo tanggai sual.